ustadzina, jami masyayikhina, jami muallimina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akilul halali, wa akilul halali lan wong kang mangan barang halal. Qala sadika sapa Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas, ngendikane ngeten, layak baru orang nrimo sapa Allah Gusti Allah salat tamriin ing salate awa-awaan fi jawfihi kang iku tetep ing dalem wetenge imrian luqmatun utawi sapuluhan haram barang haram. Dados sing nomor 8 tiyang niku nok mangane selalu barang halal niki malah dados musuhe iblis. Iblis itu boten seneng nek wonten tiyang niku mangan barang halal. Ngendikane sahabat Ibnu Abbas, Gusti Allah niku mboten nrimo salate wong sing teng wetenge niku sapuluhan mawon kelebonan barang haram. Ngoten. Mane kedah atos-atos. Bon nomor 9 wasyabani lan wong nom loro almutahabbani kang asi-asian karone fillahi krana Gusti Allah ai ila ayyamuta tegese yen to tumeka mati sapa almutahabbani. Sing nomor 9 musuhe iblis. Niki nek ana wong nom loro do asih-asihan seneng utawa kekancane krana Gusti Allah. Sampai tiang nom niku sampai mati, sampai mati. Niki iblis boten seneng. Teng dina kiamat, teng akhirat niku kanca niku nggih saged maringi pitulung, saged maringi pitulung, syafaat. Terus syafaat itu kuwatah termasuk di Al-Qur'an. Lah tiyang sing kekancan krana Gusti Allah niku bakale nggih nyafaati. Dados senenge krana Gusti Allah boten krana liyane. Aku duwe kanca iku ben sekira aku katut misale kancane apik taat ring Gusti Allah, sekira katut apik taat ring Gusti Allah. Mulane tiyang niku nggih tergantung kancane. Tiyang niku nek nyerak-nyerak tiyang sing dodol minyak wangi ya katut wangi. Sawangsune tiyang niku kok kekancan nyerak-nyerak kalih tiyang sing niku tukang gawe pacul, tukang gawe arep ya kepletikan, ngoten. Diobong kepletikan niku genine, ngoten. Mulane tiyang niku nek taat ring Gusti Allah, dados taate niku saged pengaruhi teng rencane, ngoten. Terus akhirnya seneng krana Gusti Allah niki sampai mati. Niki mati sengiti kali iblis. Iblis boten seneng. Sampun sing nomor 11 wal harisu wong kang nemen-nemeni
al muhafidhi tegese wong kang reksa ala sholati ing atase salat fil jamaati ing dalem salat jamaah. Qala wasandika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi sallu padha salat sira kabeh khalfa kulli birrin ing nggon ngurine saben-saben wong kang bagus wa fajirin lan wong kang lacut ngoten. Dados musuhipun iblis sing nomor sedasa nggih menika nek wonten tiyang niku nemen-nemeni utawa njaga salat berjamaah ngoten. Nek ana wong gaene salat berjamaah direksa dijaga salat jamaah niki iblis boten seneng. Dados musuhe iblis ngoten. Sebab napa salat jamaah niku ganjarane ageng sanget ngoten. Saged nulungi tiyang sing salat berjamaah niku teng donya teng akhirat. Lane teng kitab Duratul Nasihin niku nggih sampun keterangan dados tiyang sing rajin jogone salat berjamaah niku dijogo teng donya teng akhirat. Kanjeng Nabi nate ngendika padha salat sira kabeh nok ngurine wong sing bagus. Gampangane nggih imame bagus ngoten. Utawi nok ngurine wong kang lacut ngoten. Pokoke teng mriku wonten salat berjamaah pun salat. Kadang iblis niku ning nggodha niku nggih macam-macam dalane. Ora usah salat, imame ngono lacut ngoten. Lacut iku ya sembrono ngoten. Ora usah salat ae dhewe ngoten. Iblis godane ngoten. Mulane ngendikan Kanjeng salat wis pokoke sing penting berjamaah. Berjamaah teng pundi mawon. Ngoten niku nggih tergantung. Delalah nek pikantuk hidayah Gusti Allah ngoten. Tiyang niku nggih delalah nglampahi salat berjamaah nggih enteng gampang. Teng pundi mawon. Kadang wonten sing tebih, ngoten tebih niku sampai dipuruki salat jamaah niku. Mulane masalah salat berjamaah niku wonten sahabat sing niku kerem, termasuk Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku kerem masalah hukum, ngoten. Sapa wonge sing ora salat berjamaah diobong kabeh omahe, ngoten. Sahabat Umar niku kerem, ngoten. Saking bohemane salat berjamaah, ampun. Niku nomor sedasa tiyang sing jaga salat berjamaah iki dimusuhi kalih iblis, ngoten. Sing nomor 11 walladzi lan wong yusolli kang salat sapa allati bilaili ing dalem wektu wengi wan nasu hale utahe manusa iku niyamun padha turu sapa nas. Sing nomor 19 musuhe iblis sing disengeti iblis niku ana wong nek dalu salat dalu nalika manusa-manusa niku do tilem ngoten niku salat dalu ngoten. Kala sandika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi sallu padha salat sira kabeh minal laili saking wektu wengi walau arba'an lan senajan petang rakaat. Sallu padha salat sira kabeh walau rakaataini lan senajan rong rakaat. Ma min ahli baitin ora ana saking iku omah tu'rafutin warwi lahum ketuwi ahlul bait apa salatun salat minal laili saking wengi illa nada kejaba undang-undang hum ing ahlul bait sapa munadin wong kang undang-undang ngeten ya ahlul baitihi ahli omah kumu padha jumeneng sira kabeh li salatikum krana salat sira kabeh ngoten. Dados sing nomor 19 niku wonten tiyang salat dalu ngoten. Salat dalu niku dados musuh iblis. Mulane Kanjeng Nabi ngendika no ana wong teng griyane niku salat ngoten. Gampangane salat wengi senajan petang rakaat boten saged nggih kalih rakaat. Niku nek dibiasakaken griya niku wonten tiyang sing salat dalu, salat tahajud, salat hajat lan sanes-sanesipun witir sanes-sanesipun. Niku teng griya niku ngoten.
niku wonten malaikat sing undang-undang, undang-undangan, ahli omah padha salat ngoten. Niku saking napa mulyane salat tahajud ngoten. Dados teng griya niku dilalah tiyang niku napa dibiasakaken salat tahajud nek dalu niku kaya wonten sing gugah ngoten. Kaya wonten sing gugah ngoten. Niku kok biasaan. Dalu niku jujuk niku kados wonten sing gugah ngoten. Nek teng griya niku dibiasakaken salat tahajud, salat dalu ngoten. Sampun sing nomor 12 walladzi lan wong yumsiku kang ngeker sapa alladzi nafsahu ing awake alladzi anil harami saking barang haram fil aqwali ing dalem pira-pira ucapan wal af'ali lan pira-pira penggawean ngoten. Musuhe iblis sing nomor 12 niku wonten tiyang niku ngeker awake teko mangan barang haram ngoten. Utawi ngeker teko omongan sing boten diasalaken, penggawean sing boten diasalaken, dimpet dikeker. Mulane poso niku nggih termasuk nggih imsak, ngeker ngoten. Ngeker boten mangan, boten ngombe, boten nglampahi sifat-sifate kewan ngoten. Lah niki dados musuh iblis. Wonten tiyang ku hati-hati ngoten. Hati-hati mboten mangan barang haram ngoten. Niki iblis iku mboten seneng ngoten. Mulane termasuk niku pados rezeki sing halal. Niki nggih ganjarane ageng tolabur rezeki halal jihadun ngoten. Tiyang pados rezeki sing halal niku termasuk jihad ngoten. Jihad ganjarane ageng sanget. Dados musuh iblis. Sampun sing nomor 13. Walladzi lan wong yang sahu kang nasihati sapa alladzi. Wa fi riwayatan iku tetep ing dalem riwayat yad'u lafaz yad'u maknane ngajak-ajak lil ikhwani marang pira-pira kanca. Walaisa lan ora ana iku fi qalbihi ing dalem atine alladzi apa syai'un suwiji-wiji ai minal ghasi tegese saking bujuk wal haqati lan unek-unek kala wal hidai lan nipu. Dados sing nomor 13 musuh iblis sing diseri iblis, disengiti iblis niku nek wonten tiyang gelem nasihat ngoten, gelem ajak-ajak marang kancane ngoten. Terus teng atine niku mboten enten niat sanese kejawi nggih kesaenan ngoten. Mboten ana niat bujuk utawa ya provokator sing elek ngoten. Terus unek-unek kala terus nipu, ngapusi ngoten. Kadang wonten tiyang niku nasihat tapi judule mengaruhi sing elek ngoten, pengaruhi sing elek. Ya sing dimaksud teng mriki niku ajak-ajak nasihat sing sae ngoten. Teng jero atine mboten enten embel-embel sanes-sanes ngoten. Dados nggih anjene niat nasihati ngoten. Menawi teng Al-Qur'an niku wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Dados saling nasihatan ngoten. Masalah kebenaran lawan kesabaran. Iku mboten enten embel-embel niat provokasi ngoten. Terus wonten provokasi nggih sing sae, ngoten sing apik. Mulane kuncine niku ngaos niku nggih asline niku nggih anjene ajak-ajak nyaket dhateng Gusti Allah, ngoten. Nyaket dhateng Gusti Allah, ngaji tambah cerak ning Gusti Allah mboten tambah tepi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi niku manis dada ilman lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa hudan. Ngoten niku ngendikane Kanjeng Nabi. Sapa wonge sregep ngaji tambah ilmune, tambah pengetahuane agamane ngoten. Tambah ilmune lam yazda ora tambah hidayah pituduhe teng Gusti Allah ngoten. Lah niku mboten tambah hidayah cerak ning Gusti Allah, ya malah iku tambah adoh
kalian Gusti Allah. Sampun kola sendika sapa Bishr bin Haris. Ra'aitu ngendikane weruh sapa ingsun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Bishr, atadari ana to ngerti sira lima rafa'ta krana apa ngangkat ka ing sira sapa Allah taala Gusti Allah taala mimbaini aqranika saking antarane pira-pira kanca sira. Fakultu mongko jawab sapa ingsun Bishr, lah mboten kanjeng Nabi. Kola ngendika sapa kanjeng Nabi, ngendikane kanjeng Nabi, bittibaika kelawan sebab anut sira li sunnati marang sunat ingsun, wa hikmatika lan hikmah sira as-salihina ing pira-pira kang bagus, wa nasihuka lan aweh nasihat sira li ikhwanika marang pira-pira dulur sira, wa mahabbatika lan seneng sira li ashabi marang pira-pira sahabat ingsun, wa ahli baiti lan pira-pira keluarga ingsun. Hadza utawi iki bittibaika li sunnati iku balagha numekaaken apa aladika ing sira manazilal abrari ing panggonane pira-pira wong kang bagus. Ngoten dados kanjeng Nabi nate ngendika teng sahabat niku Bishr, Bishr kowe ngerti gene yo kowe kok diangkat derajatmu, diangkat karo Gusti Allah di antara kanca-kanca. Ngoten kowe ngerti sebabe apa? Ngoten Bishr niku ngatur kanjeng mboten sumerep kanjeng Nabi, mboten sumerep napa niku sebabe. Ngoten ngendikane kanjeng Nabi, sebab kowe iku anut sunahku. Ngoten anut sunahku. Terus sebab kowe iku gelem khidmah, gelem ngladeni ring wong saleh. Ngoten kowe gelem nasihati ring dulur. Ngoten kowe seneng ring para sahabatku, seneng ring keluargaku. Mulane sangka iku kowe dipanggokno panggonan derajat wong-wong sing bagus. Ngoten panggonan sing bagus. Terus iki nasihate kanjeng Nabi teng sahabat Bishr niki nggih damel kula panjenengan sedaya. Ngoten dados kuncine pangkat derajat niku nggih anut sunahe kanjeng Nabi. Ngoten kuncine nggih ajeng anut sunahe kanjeng Nabi. Sunah-sunai kanjeng Nabi nggih syariate kanjeng Nabi. Lah pun anut sunah kanjeng Nabi kudune gelem niku khidmah teng tiang-tiang saleh, tiang-tiang bagus. Gelem ngandani sing apik ring kancane. Terus seneng ring sahabate kanjeng Nabi. Sebab niku wonten tiyang niku nggih pun anak derek sunah kanjeng Nabi, pun taat ing Gusti Allah, tapi mboten seneng ring sahabate kanjeng Nabi. Wonten. Terus zaman rumiyin kuwi wonten. Mulane wonten niku aliran niku Khawarij. Khawarij niku aliran sing paling mboten seneng teng sahabate kanjeng Nabi sing namine Sayyidina Ali. Iki mboten seneng padahal niku tiang-tiang sing dosae. Anut sunah kanjeng Nabi sampai niku hafal Quran, sholat tahajud, sholate ngibadahe kalah, tiang-tiang biasa kalah, niku tiang-tiang kok tapi mboten seneng ring sahabate kanjeng Nabi Sayyidina Ali. Terus ngendikane kanjeng Nabi malih niku ya sebab seneng ring keluargaku. Terus keturunane kanjeng Nabi, ahline kanjeng Nabi niku nggih kedadi niku seneng niku mboten mboten iki nggih mangke nggih percuma. Wan walladzi yakunu wa a'lam kim-kimawon kula panjenengan sedaya dipun paringi hidayah maunah kekuatan iman Islam sehingga kula panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang slamet wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, puji wonten ing donya, puji wonten ing akhirat, puji wonten ing donya, puji wonten ing akhirat. Saanaturun kula
amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tawwab